Niki sing diprediksi yang kata niku Semeru niku badhe wonten susulan ingkang ageng malih to. Iya yo yo mesti yo. Samantune niku yo yo. Panglima burung ku keilmuan, gaman pedang silang itu mau gaman laku dewi ku ilmu, wong cukup semedi gini wae. Jadi ruke ku merupakan gaman. Nah wong ini ki sing iso gondo iku menungsane iki wong Jawa, iki wong Jawa iki wong ndi sing ape dipateni to digorok iku mau. Sampeyan delikne nondi lepotol. Masa gamane gak kelotakan lamun gaman. Berarti kok iso oleh ngetok iku mau. Ketoke sampean gaman tapi ora gaman, tapi iso motong nang jero kotak. Ningali dawane gaman kotake iku kan ya. Mesti kelotakan. Dadi upama sampean delikno nang isor bok ora ketok terus sampean tutupi barang wong iki mau tetep pedot gurune. Berarti nek liwat dalan durung dicegat iki mau. Mando terbang niku nggo roe tiang dayak niku nggih. Ruke iku tetep semedi wong. Oh, ruwe semedi. Wong iki semedi ngawerwi dadi iki no kene iki no kene iku ro diwasi. Iku ilmune gerak motong iki mau. Iku ilmune. Berarti mboten gaman sing terbang ning mboten nggih. Iku keilmuan. Ya ora kena dicekel tapi kena dikawerwi. Jadi ruk sing ngono ku mau, ruke menungsa iku mau sing ilmune sing wis bebasane wonge mangan godhong utawa didaunan gitu kan. Dadi iso ngleyang nanti. Iku ngono. Neten sewu masalah dayane, masalah dulur iku gak ning ora dulur ketok kunir ya. Keilmuane ku Kakang Adi ngono ae. Kakang Adi kali Jawi nggih. Dadi nek ambune iki wong Jawa ya gak bakal gak rukun niku. Katara ya. Ya tetep dihormati sak mestine ya apik. Masa Madura ku ya jere kodot-kodot to ngono ya mbek wong Jawa ngene iki ya. Ya apik. Nggih. Cuma waktu sampe geger kan ora sampit sampang kedua. Sampang kedua. Pripun niku ceritane? Yo sampang kedua iku kan ana wong Madura kapan mergawe kan wis apa wis makmur ngono kan kerabate digawa kabeh. Nggih. Okay. Akhire kan iso urip sak RT sak gawe desa cilik. Iki kan gawe gapura iku. Sampang kedua iku ora sampit. Iku sing penyebabe. Iku penyebabe perang. Lah anake wong sampit ana sing dinodai wong ora dikawin. Iku ceritane. Dadi gegere niku dedal duel iki mau tapi kalah. Ngampinge nanggone Kalimantan Selatan. Jadi watese monggo tumbali Kalimantan Selatan ngono. Iku jembatan Barito sak mudawane iki mau. Dadi iku ana boyo. Boyone fenomena Raja Boyo makane tempat jembatan iku sampinge jembatan kuwi tengen iku dibebeti kabeh yo. Kaya bali. Kuning-kuning. Putih kuning. Boyo putih, boyo kuning. Yeah. Iku boyo nakono iku mau. Di rajane iku boyo. Nah, intine ngeten Pak nggih, intine keilmuane tiyang Dayak niku Kakang Adi kalih Jawi nggih. Kakang Adi. Dadi iso melayang iku mlakune. Saiki umpamane sampean ngemeno iki upamane aku wiritan utawa cara islame nek cara Jawa semedi nyebut sedulur papat kang lima wujud peribasane. Nggih. Jaruk kongkon bantu sing dulur sing sampurna iki mau kongkon jaga sak mesine
kepengen apa, duwe apa, kekarepane keturutan dituruti marang Gusti kang karo jagat cara Jawane. Ya nek muga-muga Allah Ta'ala ngrindoi cara Islame, diritan. Ya iku Kakang Adi maksude. Dadi Jawa iku ilmune ya para auliya padha wae sing dilakoni, cuma dheweke langkae kan langkah keras, aliran-aliran keras. Monggo cara ngono aliran-aliran abang lah ngono. Nah nek dheweke kan benerno wong sing salah, nah nek iku kan ya iku ya bener ora ya benerno tapi isek gelem jajal ilmune sapa sing nerak iku kena iku dadi ora dadi ngancam sapa wae kapan nguyono kene bakal kena pepohonan iki mau. Dadi nang ngisor-ngisor wit sampean nguyo nggih kena ngono ngono ku dipasangi nah nek iku mau dititeni wong kono iku ana sing kena kok durung gosong dari pedang silang mau silang wong kan gosong malang ini iku ora mati guru iku maksude poso meneh iku ndaya ana wulan sing tertentu dadi sampean kudu minggo jajan ya jajan sampean ra jajan kepengin tuku nang kono sesuk mulai iku mulai nama sampean petangi loro dadi wah musra wong kono kumang sikapan ya. Nah iku tambanane lho angel gak duwe ngono. Tapi nek sakira-kira nek dukun ora ngatasi. Nek wonten sesepuh ngendikan ngeten, Bang. Wontene bencana ten gene tanah Jawi niki kados Semeru kala winane niku, banjir ten pundi-pundi. Niku bukti nek leluhur tanah Jawi mboten ngrestui ibu kota pindah ten gene Kalimantan. Nah, menanggapi hal ngoten niku pripun, Pak? Miturut pendapatku. Nggih. Ora kok megoh iku dipindah, ora kok megoh iku ana urusan bab masalah menungso iki piye, Kak? Iku fakta sak durunge dumadi iku wis diomongno. Ora gunung ora apa, nek gak ngono-ngono ku lebur lumpur dhisik. Ora mego masalah siji ngeklaim ngono gak kena. Ora bakal dunung perkara itu mau. Nek gak iku mlebur tumpur sik, kan wis ngomong. Nggih. Nek Semar iki mau no blambangan to di Banyuwangi maksude. Saiki. Saiku kan ape budal ora kok mireh iya ana ning ora ana dheke mego dheweke ku ngaleno bali omo piye-piye nomo dheweke ninggal nomo momongane nah gara-gara momongane sing di gaya anak angkat tak persen itu apa ya Raden Pata atau apa ya itu di Islam no nah, itu baru itu nyesal tak siapa berwujud itu siapa ya itu orang pada apa itu dia nyesal terus kembali jadi makanya kembali itu orang rupa nah terus kembali kapan ngenteni itu mau hancur ngentasin apa nih? Ya, iku mau hancur karena digubil jadi sate san. Sing engkang pun tini kok? Yo, sumben kan kaya Bromo, kaya Semeru, terus Merapi, kan. Mana piro le lima le puluh? Sing bakal, sing kena ini. Niki sing diprediksi yang kata nih itu Semeru nih badhe wonten susulan engkang ageng malih terus. Nah, yo, mesti jawab. Sama tuh nih niku. Ya ya Merapi. Ora Semeru tok ya Bromo dhisik to. Ora iso. Yo. Dadi iku Lombok di antara Bali pertengahane ku ana gunung. Iku dhisik njani, mungkin njani. Ya gak ora. Ora sing sing gengane Bali bedegen kali. Pisan. Iku terus lakek Bromo
terus Semeru Merapi. Cuma ana sing bareng. Sing bareng iki Merapi. Sing kula winginane niku Krakatau ya. Segera tahu gue kayak pelat kono lah kayak peringatan sampai saya itu peringatan masa Semeru gue yo turung kayak dodo kok gempa piring kan dengan tsunami tsunami kan gugup nah wong itu loh sing calon duripi sing calon dikai keselamatan baik sing gak urip Allah Ta'ala cara Islamnya cara kamu kepercayaannya Gusti Tuhan apa sih cara dunia iku kan ono sing bakal duripi ku cek nang gales sik papan sik dadi kek iki mlek papan sik ha iku engko nek wis giris kan ngaleleh ha iku akhire kan ono ngono ku mau bibit-bibit sing bening sing calone bakal selamatno iku berapa kali paling gak 7 kali lah mau sithik monggo ngono urip iki. Nang donya tok iki wae fenomena sing paling besar mesti. Terbesar mesti. Ya ora kena jangan-jangan diprediksi liwat sing piye iku ora kena iki. Dadi wong dhewek iki kusre donya kok Pulau Jawa kok. Usaha dunia. Nah kenapa kok aku dewi yo rata urong, aku rata metu, aku kaulo alit, seneng aku nengalas. Nek jengen nih, ape ono apa jeng? Tsunami atau gempa bumi? Nah kok warung Surabaya itu di warung? Warung itu di Surab perbatasan. Nah, no kaitane Madura. Tapi Madura ana sing selamat to kae. Selamat to kae. Mego. Nyoko ana iku ana sebutan, besok ana sebutan tanah baban. Baban dung to kae iki, kemae abang. Dadi Madura iku ana wis ana kono bereng. Wong kurang ngerti ujug-ujug kono pulau anyar nemu. Mangkene iku. Wis, kosane iki. Wis ana. Ujung-ujung kono pundukan iku ora tekane mesti. Iku ono muncul pulau baru ya tengene. Iku maksude kena gap. Gap kok jenenge saiki rekreasi to apa ngono. Wisata. Iya wisata. Ono mbok di. Iku besok ayo ana modal iku Tanah Abang. Dadi muncul malih iki. Eh, Bapak Badung iku mau. Mah Badung iki. Niku munculnya tengene. Madura. Madura. Madura kaitane Madura wis sepuh. Sing tak omongno Tuban iku Mbah Bandung, Mbah iku. Nama Bandung, Mbah Bandung, Mbah Mapan. Mapan Bandung. Nama Bandung, nama apa?